Napa si Joko tuwa karuane. Tapi ngeten Dik, sakjane nek tak lilik-lilik iku rupane Joko tuwa rupane. Lah ya napa dulur? Wong pendino napleki kendang mawon. Sapa dadi bojone sing gelem? Tak kira gelem. Dadi bojone tukang kendang kepeng Dik seminggu. Tapi mantep nggih pun lamuling nggih Cak nggih. Aduh. Yon guyonan aja lebono ati nek dadi temen lak gak apa-apa ta. Ya kenek-kenek ke Joko omahe aku sepi boleh. Ya napa Dik, wong biasa kula niki nggih mboten tau ngidung. Nek ngrungokno cek senenge sampe turu kula niku. Nek nglakoni dhewe cek alote. Mlebune niku lho angel, Mas. Lho boten aleman, Dik, pancene nyatane kula niku. Maklum, Dik, wong kula niku nek menyanyi nggih, menyanyi band. Biasa niku kali kawat niku, Dik. Kawat niku dikencengi, dikendoni, Dik. Lho dudu memean, Dik, kawate gitar iku lho, Dik. Bareng kula ndelok tabuhan, teko doan ana walang kekek cek enake. Tak pasno mek kopete gulu cek enake, Dik. Aduh, iso mak tiba mak jedar ngono Dik. Enak temen aja nih. Lega, Dik, gak lega maneh, Dik. Wis enak mari, Dik. Ya macam-macam ngene tabuhane. Ana sing kaya lempeng ya apa, Dik. Ana sing kaya Nagasari gluntung. Enten malih niki. Ana kaya citakan apem niku. Enak Dik nek selametan kula nyeling ta menyitak apem dhewe. Lho ngoten enten sing gedhe malih, Dik. Niku kaya pokis niku. Tapi nek nabuh mboten kabeh, pucuke tok tunggu. Lha aneh nggih, wong aneh nggih wong wesi kok saged muni ngoten tampil ngidung lho. Kula cek nggo umune temen, Dik. Ten Madura niku nggih enten ngoten niku, tapi mboten kaya ngetan, Dik. Seje malih. Tapi kula delok-delok sing nabuh gong cek mesem mesem. Ketoke teko mburi tapi nyenter slebor, Dik. Sawangane kaya merem-merem ngantuk tapi ngematno iku, Dik. Babah. Aku gak ndelok Marlena teko ngarep teko mburi ae wareg, Dik. Masih kilo lagi ngangkit sampeyan, Cak. Lah yo nopo, Dik? Wong tabuhane gong cek macem-macem ono 7, Dik. Cek akeh ra ngono. Nopo siji nek aku durung karuan iku 7, Dik. Lho liyane kula wau ditabuhi gong cilik-cilik, bareng kula sing metu ditabuhi sing gedhe. Kok lho nek kula niki seneng sing gedhe ta ngoten.
pancen hanya ngeten Dik. Sembarang niku dicocokno kali potongan awak. Nek awak kula cilik gepeng iki tabuhi genter to kula. Niku pinter tukang gong delok awakku gede Dik, gempal aduh slebore nututi dalan. Kayak gong gede ae. Pancen enak Dik kok dadi bojone tukang ngegong ya apa? Wong tabuhe sak mutun gedene. Mboten seger malih. Ana abuhe arang-arang. Tapi ini bareng ngapumune mak ngor. Iso lega ngono sawangane Dik. Sedulur nggih, kula sakniki sampean tuntun nggih. Mboten ketok. Kula lak mboten tau niki ta ngidung. Tapi niki kula belajar ngidung cek kecik nggih. Cek kecik niku isi sawo niku lho. Tapi ngeten Dik nggih, nek kula mboten enak aja dilokno. Aku diliran mbek tukang kendang rek wis sedih aku. Ya Dik, mulai Dik. Ayo Kak. Kecik Jombang. Kecik Jombang. Lho, aja lo milo sampean ndak kenal-kenal. Mboten. Mboten, Bu. Terus sampean nang Jawa gimana? Nggih, sampean yang dunten. Tuh delok modele ketara, Dik. Lakune jagrake iki ketara. Tinggelan ceweke gadik kendit nggih. Iya, Dik, enak, Dik. Lambene cingkrang. Iya. Wah, lambe. Kurangi bahan, Kak. Oh, ngoten. Lambene iki cingkrang. Nggih. Cukup 4 meter. Nggih, nggih. Ceweke setengah meter, Nggih. gadik kendit. Wis gadik biaya akeh, Dik. Niku Once-once ngoten, ane nggih. yo gampang.
Iki suse mlakrek iki kok jane. Lambine lorek kaya tekek. Ojo ngono peno ya, Dek ya. Nun sewu asmane sinten? Aduh tak ngerti omong sing halus aku. Ngomong sing biasae ngono lho, Dek. Ojo Dek halus-halusan aku. Sing kasar ah. Iya sing biasa sing pasar-pasaran ngono ae, Dek. Nun sewu jenenge sinten? Kok koyo lakone ibu Togala ngono ka? Dialusi kurang kasar, dikasari jare kekasaran. Dialus sing tengah-tengah mana? Lho panjen enak ngepas, Dek. Wah iki boyok. Wah sampeyan ngomong kok. Mas, sampean ki lancing ki. Apa? Sampean ki lancing. Iki ngomong apa iki? Ki lanceng. Ki lancing ki, mung cara Madura ya, mboten sik lancing, Dek. Dak iya lho. Nek cara Jawane napa? Niku ki Joko ngoten lho. Oh Joko ah. Iyut. Iyut. Nggih sik Joko. Sama cicil tok, Dek. Namatno, Dek, tapi heran lho delok alisi lho kaya pikulan. Alis niki kula niki lak ngeten nah. Niki belajar ten Kapselon kula. Ngomong lek gak teto aja ngomong. Lho masih kula wong Madura, Dek. Modern kula, Dek. Ndak mau ketinggalan masa kini, remaja masa kini ndak mau ketinggalan. Ketara lan ndak pipine iku remukan boto iki. Mau ina peno, Kak. Hah? Kok mau ina peno? Sing kenalmu Ina sapa? Oh menghina ta? Iya. Buaten guyon-guyon. Lho pipi koyo ngene halus jare koyo remukan boto. Sing nyun jauh sih. Waduh halus sih sampe koyo parut. Koyo parut. Halus. Arek iki diteno. Anu jenenge sinten ning? Napa? Jenenge sinten? Kula mboten total jenang. Lho. Iki sing mencel iki sing ndi? Mesine niku gadan kula dodol jenang iki. Ndaan bondo didisiki. Asmane sinten? Oh, kalau bahasa Indonesia. Jeneng oh nama. Namanya sampean siapa ngono, Mas? Lek bahasa Indonesia Nyamana. Kalau Nyamana kan Madura, Kak. Lah iya satu-satu. Pernah iku wong Jawa apa wong Madura, Kak? Sampeyan wong Jawa, aku wis tau ro ben tau iso cara Jawa ngono lho. Lho nek saya ini ya bercampur, Dek. Mau minta bahasa apa saja masuk sudah. Bahasa Indonesia? Bu, yut. Madura? Yut. Bahasa daerah? Yut. Inggris? Dedek. Apa dedek-dedek untu ae. Dedek-dedek. Ya sedikit-sedikit ngono lho, Dek. Jenenge lak Marlina sih. Lho kok ero bener? Nggih, tau krungu kula, tau nonton sampeyan tau nyanyi ah sing terus geblok-geblok niku. Lah apa anu mepet kasur aku, Dek. Oh, lah nggih tau nyanyi sampeyan kula ero jenenge Marlina. Panjen Marlina. penggaweane menyanyi kula, Dek. Jeneng Jawa sinten? Jenenge Jawa niku sing cilik napa sing gede? Lah kare ndelok regane ngapik sing ndi. Ngomong blakrak. Lho niki lak mesine persenan atri yo akeh, milih sing gede mawon enak. Nututi kulakane. Lah sing gede sinten? Nek sing gede niku nggih. Sik sampean nggih sinten sih Dik? Kula. Kami kula. Nggih. Rosi Itali. Waduh. Aduh Rosi Itali. Tak masuk Kak, wonge gepeng ngono Kak. Rosi Itali tuh orangnya waduh dempal gede dukur ngoten, Dik. Mboten Kartolo. Oh kan. Lu bener Kartolo iku. Aduh. Aduh. Aku ngipi iki bede. Kepingin ketemu ya apa modele Kartolo iki modele. Nah, boe gak ketara dadake igo ilang loro. Tak ngono, Kak. Sampeyan sing jenenge Cak Tondo Nggih, iki. kula niki sampean nak Martina sih. Iya, kula ngetan Dek nggih, wis gak boso mari, Kak. Gak usah padha loreke. Lho, nek ngene Kak ya. Wis padha panuthok. Aja omongin apa, Kak. Ngene, Kak. Ya apa sih? Aku tahu krungu tapi Dek penondok ngene jerone keset. Iya aku gelek ngepel aja nih. Lucune dah ilok-ilok temenan. Aku paling bintang penggemar saya Tolo itu. Tapi orangnya ndak pernah bersuhu. Bersuwe. Yo ketemu wi Oh peno. ketemu. Pancen lucu bok wong wulune wis dawa. Bareng delok wong jeketek koyo ngene. Lho ya iki kakan mikir parian. Tapi sing tadi masa potongane awak. Iya sing penting lak pancalane. Ya iya. Dari Munawar. Aku bareng kepenuk. Ah senene Badimas. Tapi Kak, Siapa sih Kak? sampean niku gak seneng mancal tak delok, nek delok sikile. Gak. Nek jejeg embo deh. Gak masih mancal jejak gak seneng sing seneng nyengkerem. Ngawur ae. Sik pernah kadek belajar sabuan bareng iso ta? Lho, mbak coba ngono lho. Heeh. Nyoba-nyoba nek iso melok peno lak ngono. Malah aku wis Iya. turutan iso gak mulai-mulai malah aku wis. Tapi nek tak pikir lo bareng lebono kaya ngono, wis gak kira nututi gulaane deh.
Tapi lek malah aku jelas enake. Wis ta, sego bungkusan. Aja ngono, Kak. Sampeyan sik bujangan ta. Si Joko panjenengan. Oh, Ki Joko. Cocok. Cocok ya. Engkok Ki Praben. Iya, bahkan perawan. Lah sing takon perawan sapa? Lho aku gak tawa Kak tapi pamer ngono lho Kak. Lho sapa lu ketemu jodoh pi peno. Aku wong seniman peno wong seniman tak ngono. Oleh rong dino nggih-nggih aku. Aja ngono ngene Kak. Nek aku ngantuk peno kidungi. Nek peno ngantuk tak nyanyeni. Tak ngono Dik. Lah wis gak nyambut gawe gak mangan wis ngono ae. Ya mati garing lah. Wis karepno ya apa sih? Aku kepinter ya apa sih isone kumpul tabuhan iki lho. Lho kok jarene peno ae. Ayo sampean kepingin nanti aku tang lho ta. Iya coba. Apa sih enake? Barat ta? Tapi barat iso ta? Lho barat. Aku njaluk jas duwe yu wae. Apa jas? Mbok jase wae-wae iku lho. Ora. Wis apa coba saiki? Saiki sing enak iku iki lho kari ambek peno ya. Lagune sing ono Dol tinuku. iya saut-sautan iku lho. Jarene orkes iku jare apa itu duet. Iya, duet. Kanggone aku wis dol tinuku ngono wis. Dol tinuku. Pokoke pasar tembok lah pokoke. Nek jarene arek musik duet. Oh, duet. Iya. Aku jane kepengin mlebu musik saiki yo. Lho aku wis beres peno. Wong nang dikongkon-kongkon tok ae. Enggak. Peno kok tak ajari peno wis salah. Enak tibone mlebu-mlebune ku enak. Aku sing penting tibone karo mlebune. Ya apa belajar tiba mlebu barang. Apa iki sida ta? Wis iku lho nutukno sing dhisik kecir-kecir iso sih, peno. Ayo coba ae tapi nek kecir-kecir ae sipil wis ayo. Bisa ta? Iso aku Kak. Gak apa-apa kok keliru dikat. Tapi ngene. Tapi ngene ya Kak Tolo ya. Iya. Kecir-kecir aku ki suarane rada kagok-kagok ya apa enake. Wis gak apa-apa masih sembarang lah digerabak ngono lah wis ya. Iki di baratno apa di timurno iki? Tengah noe. Oh tengah. Dadi lek tengah. Oh Jawa Tengahan. Iya wis. Tengah no kok Jawa Tengah. Lah iki jare tengah, Jawa Tengah, nek Jawa Timur Surabayaan. Nek barat Jakartaan, iki Jawa Tengahan. Yo gak ngulon yo gak ngetan, gak ngidul gak ngalor ngono. Lah iya tengah dadi nek Soloan asli. Ya wis, ayo. Ya coba ayo. Beres. Nah, tolong. Mlebune uru ana aku. Bisa beres. Kicir-kicir saka Jakarta. Aku Iwak bandeng bok nek numpak sapi. Iwak teri nek numpak singo. Aku mangkok oleh rezeki. Ayo nang pasar turi aku tukokno jrono. Jadi aku sing bondo toro gitu. Pisan-pisan. Ayo tenan. Ngeretan lah. Apa-apa. Atang-atang kulane ketan. Nek kemiri yo tunggu bocoran. Nek kita jaga urutan. Enak bunuh diri nyemplung kokoan. Tuku paku nang Ternate. Tuku bangkuang nang Merauke. Nuruto aku penom mesti enake. Ayo nang Blauran kalungmu tak dole. Lah kok modele koyo ngene, Dik? Tak bales ya pokoke. Koyong ya. Lenana ya, hati aku. Gak gelem, Dik. Lenana nerungan ya. Ya. Kapan-kapan jan, dino mulutan. Mangan sedaya yo iwake kothok. Kapan-kapan jan, aku keturutan. Oleh Joko, bokonge kempot. Numpak jan
glondong. Aduh, masih ngene, Dek. Ate rezekine, Dek. Ya seneng aku masih lemu. Ya, iki lumayan ya. Bener ya. Ngombe jamu mas, kok karo turu. Sarane koyo mas, kok ngipi ninggal. Wong wis lemu, kepingin uru. Sareng wis turu, mengine aku mas. Tuku gula dicambah pete nek mangan sate pop barenane rambut pentol kate berente aku senenge berente lengge Yang ngene terus, tak tolong apa-apa. guyon kok wong lek gak guyon iku ya ritual kurang hiburan. Iya, tapi tak balen, ya tak apa-apa. Nek ning kantin tuku rujak cingur. Rujak cingur ya masnya diure kandel. Aku kawin golek sing jujur mega jujur tak teplok sambel. Nandor cengkepuk kentekan wene nguber pete ketiban timbo opo maneh nek delok alise apik kaya tanggal 35. Oh, menyek temune ana ada tahun 35 tane ora blebeng ngono lho. Wedhus rek. Iya, gak apa-apa, Kak. Ayo pisan kas coba ayo. Nenang pasir akal-akal rapi ditake blanco terus semaput. Betot nang kutha Paris nyampe pelok nang kutha Lampung aku kepincut delok mripate kasih lolo-lolo kaya jamar umplung. Kok kate zaman barang sih, Kak? Karepku damar kanginan tadi damar umplung ulian. Wis gak apa-apa, Bu. Guyon-guyon ta, wis gak apa-apa. Iki lak carane anu lah ngejokno, cuma ya kenemen. Masih ngono, Kak, aku sampe kami sosolen, Kak. Gak apa-apa. Kaya apa te, gawe palikan nang pasar cilik malah pesir cilik. Iki nek kata tamban tentek dino, nentek jam iki engko. Gak apa-apa, nguk kasih singkari Aku hati-hati. delok brengose peno iku apa? Aku bingung delok brengose peno. Lah ya apa, Kak? Wong brenge kok cenggere ngutah kok bingung. Ndak mangkane. Mosok di rumah topo Kak tolo nek gak geng rumat kene tak rumat. Aku jane ndelok peno siji sing dadi ati. Apa nih, Kak? Ndelok untune kayak geraji. Lho enak kuat iki, Kak. Kuwi aja lek gigit-gigit kotot barang iki. Jadi kayak nyokot peno. Iki jange rabi kok cokot-cokotan. Wong Rabine kene kucing kaya apa iki? kene kate nganu brengose durung tutup wis dicandak guntu deh. Ndak brengose peno iku lho kok cuwil tengah iku apa, Kak? Wong lak ono-ono ae. Iki paling nginceng wajah iki. Wajah diinceng aduh kena solote damar leblok. Damar empluk iku lho. Lho. Nyaut. Karepku lah tak cukur karo silet. Marno drijiku iku dicokot lamuk ngono, dadi kaget. Oh, dadi. Ya. Kandhane kok guyu. Ono driji cokot nyamuk kaget. Peno rene mang numpak apa, Bu? Aku kan. Iya. Pak Becak. Oh, aku mau numpak gajah. Numpak gajah. Tuh, pernah duwe gajah. Lho, iki kuping tak sesek. Ngomong apa aku, Mang? Jadi numpak gajah. Lho, sapa sing ngomong? Iku mau.
Numpak apa? Numpak gajah. Lho, sing numpak gajah sapa? Lho, yo barek iki. Tuman wong biasa numpak gajah lek gak ratus gawe-gawe ta. Lah iya, peno sing gawe-gawe. Ngomong apa sih, Mang? Jarene peno kan takon aku kan. Apa? Peno rene mau numpak apa? Numpak becak. Nah terus aku? Peno tak takoni, peno gak tolong numpak gajah. Ojo seneng mitenah wong, numpak gajah lho. Ngene lho, arek zaman saiki yo ngene iki. Generasi muda saiki nek ngomong diolak-alik. Lah aku liwat tunjungan numpak gajah lak karet-karet kendarane. Numpak becak. Iki tau disetip iki, bener. Kena tak setip kabong kok peno lho. Bob, engko lek panjenengan pun dadi mbare aku gak usah dodol swara. Engko padha cemburune padha rusake. Lho nek aku gak ana ati temburuan kan. Ayo kaitan suwe-suwe ya apane. Tapi Iki nae aku dodol jagung ayo. Oh, peno sing kulak. Iya, aku dodol layangan, iya. Terus siapa? Ya sing golek aku pegel layangan jagungnya tak pangan. Lho lah, gak dadi dagangan, Dek. Ini lho, Kak. Iya. Nek peno kenal wi aku kenal wi peno iku cocok sajane. Iya. Tapi omahe peno ndi? Omahku Simo Pemana nomor 19. Cuma omahe bolo. Pabrik korek kono iku ta? Iya omahe bolo tapi gitu. Oh, Lama peno ndi? lho, kono, Kak. Jalan apa? Ikan sepat. Apa nih ikan dorang, Bu? Duduk sebelah ikan bandeng. Kenal karo ikan tombro. Iya. Lho kok iwak-iwakan sih, Kak? Iki alamat ta pasar Pabean iki. Lah takon ikan sepat kok iwak. Nomor piro? Nomor piro? Omahe. Kok peno moro, Gak nomor piro? Mau aku wedi, Kak. Kae ono nomor sawatan. Peno takon omah kaitane. Iya. Wis saiki ayo mulai ayo. Wis nang pamanku ae. Iya, Lho pamanku wonge koyo londo. temen ta? Lho ya apa? Kenalno paman peno ya. Klambine kegeden terus iki. Ya, ya, Ayo, Kak. Bu, ayo. Arek kok ngawur ae. Oh dicuruti karepe ada koyo ngono lho ya apa sih kan lho. Kon iku malah nabok gak gamelan ta. Gamelan tak tutno, tak kon lerekno. Ono arek kok lolak. Oh. Sembarang kok ngawur ae kon niku. Oh, wis angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Tatik dina mati gumuro suarane wadya bala buta. Gunung gontor segara kocak. Ana lindu sedina-dina. Ana lindu sedina-dina. Ya, ayo terus. Oh, goblok iki ndakno. Kok karo-karuan boleh ndakno. Kon niku yo apa sih? Awak wis kadung ijen, kan ewange. Bojo wis mulai nang jaman Jepang. Lho ya keponakan situk dapuran kaya ngene lho. Lupa kong lekang-lekang, lunge kaya terong. Lho ya. Iya, mulai wis. Lho apa Mas? Apa? Iku mang tiba telu kuwi sendone apa? Lah kon iku mang suluk model ya apa kon iki? Lah bakal lekang-lekang kira kaya terong ah. Lah nyantap aku sih kon. Nyantap apa? Enggak ngapa sih kon. Koyong-koyong. Lah. Ana sing digoleki. Lah iya cocok. Nano look up. Kare lak ngepek atiku kan iku lho. Sik aku muring-muring lan mesti. Ati sing ndi wong dina wak gere ati. Gak ngono kon niku ngelus pikir aku sik aku muring-muring nang kon. Lah mesti. Lho Man, ngomong sing enak lho Man. Eling Purwodeksina. Maksude
Purwa iku wiwitan deksina pungkasan wiwitane penautan trono sampe lho ngene nak ya peset. Penjut. Boleh Jamino lak ngawur ae kon iku. Duk bang ucapmu, Mas. Lho iki ya apa jare? Tenono. Iya. Anane wong tuwa diwaneni barek ponakan sebab Iya. wong tuwa ora ndani sepo slira. Sepo tepak sliwara. Maksude Sampe keluwi sliwara. Lek pancen kuno gak iso nepakno awakmu. Iya. Iki wong tuwa gak kena diajeni. Wong tuwa berapa saken ampas. Iwak usus iwak limpo tuwa usus meter. Ayo, Man. Arep apa barek wong koyo jiwaku, Man? Kaitane ku yo. Sedeng punya tak cekel-cekel tak bentesno watu. Aboh irungmu. Boleh wayangan ben ya. Sing karepmu lho karepmu ya apa sih kon iki? Pernah jare ngajak blakra. Dadane wong urip kok liyane. Saiki dipikir ya apa wis sing dhisik wis sak bajek ya, Man. Lho gak ngono, ngomong wong tuwa sing genah. Aku gak ijen, Man. Ambek sapa kon iki? Ambek dulur peno. Lho dulur peno iki? Dulur sing di mana? Nek dulur tangga. Enggak duwe mek ijen. Dulur 4 5 pancet. Oh, tumpeng maut ta omongmu. Lah pancet 5 lak nyuro, Man. Lah pada duduluran iki. Iko kok, Man, ono Jawi. Lho, nang Jawi aja. Jawi prigen. Jawi jopo. Lah jopo. Dulur wedok ta lanang ya? Wedok. Lah to. Dek resmi iki, Dik. Paran kene kon mesti Jamino. Para tak. Kene buk ning, kene aku yang nyelukne ya buk. Lho. Baru ngono peno ngitung tekan Joko yo enak ya. Iku mah gak ngedung, karepe ngajak wayangan. Iki mang. Oh, iku mau wayangan, Dik. Ya, lha kok wayange buta terong iki. Kok lha opo kan lho. Iki foto teronge mau. Cocok pancene. Lho. Kon mang nemu nok ndi ndredil. Masa ala Kak, aja sembarangan ngilono ndredil ya, masih ngene seksi gitu. Aduh. Lho aku Kak. Nek cara wong lamongan Kak iki pantes. Jare tau krungu jare jeneng kono biyen Bangka. Ngawur ae. Waran jenengku Basto. Basto Bantal. Basto apa lho? Lho, aku takut ya. Arek iki ganti dhuwit arek. Gak mampu kayaknya. Akan duduk apa? Lho napa sewek cingkrang klambi cingkrang. Iki lho, kok tak elingno nek kenal. Iki sapa, Kak? Lho. Iki pamanku ning. Lho. Lu pamane peno. Udele bodong. Ya terusno ya Kak ya, terusno nek menghina ya terusno. Kok tenan tak sotok peno ya. Masalah. Kesala irunge kaya jambu. Masalah lho, cenah kon. Delek model kaya ngene ku ya apa iki? Nek mlaku barek isi gelek nggo Pak Bong kon. Iki udele. Lho iki tahanan ngene iki Pak. Aduh, iki dadi nek nyeluk bapak peno. Paman. Oh paman. Aku melok nyeluk apa? Ya mbut. Nyeluk tuan apa nyeluk paman ya? Ojo Jangan celuk tuan sono wong Itali ben. Modele kaya wong barat. Tuan nyeluk encik. Wah, kok iki ngawur ae. Paman nak. Oh pamane tolo sampean. Nggih nak. Tuwek-tuwek cek etesi. Aduh. Kok gak menangi zaman nome biyen? Masalah re. Kok iku biyen zaman nome nututi aku, aduh gak wulung kena dhewe. Parekan. Kok iku nek ngomong tas-tas rumah kamu lho potonganmu koyo beklen. Bunder bengkong kok niku. Lho justru iku sing enak, Pak. Apa? Apa ini sih? Iki jange dadi kami tuwa ndok malung bendo kono. Ya kan lho. Kami tuh nang balu bendo. Kok aku tuturi gak ngono kan. Oh, ngawur ae kok. Kok malung bendo iku nunggak ya apa? Lho nunggak ya apa? Ya Kak Telo. Ya apa sih? Boleh ana aku gak diakoni kate tadi apa mau? Kami itu Esen ambek aku. Apa Kak? Aduh. Pamane peno Esen. Iya, gak apa-apa. Mbok nek dadi gubernur ngono bae gak Esen deh.
Iki arek endi iki? Iki arek ikan apa, Mas? Ikan cucut mandi di laut. Kok kan ikan cucut mandi di laut? Ikan sepat. Ikan sepat. Enggak asale pelahirane. Aduh. Kakon anu iki. Asale. Aduh. Asale Kok ditelesek ngono sih lho, siapan? Rasaku nek ngene golongane jalan ikan-ikanan iki termasuk akeh wong Jawa. Lah kono ngomong kok siji lah mesti. Mergo lek ro asale lak kate dicuku nang danyange. Lah pokoke nyoba-nyoba barang iku. Ngenekno lek gak ada danyang gak iso. Wah. Wis mangan-manganan iki lho sego-sego karak iki sak pirang-pirang. Terus Karak yo sing niku. Ono gadang, Mas. Lho, lah aku ki atem babumu ta kowe. Ngawur. Lho tak ngono nek ana calone mantuke ya apa aduh nak mantu kene nak. Mbok diujo-ujo ta diapakno dimanggano plung-plungut tok. Lho. Arek nek ngomong bloko suto arek. Dari calon mantu. Pernah mbek Buk Marina kok koyo mata iwakne. Gak ngono. Nek aku ndek mantu iki rong dino legrek. Temenan. Gak kaitan, lek bakal panjenengane lek dadi tambah. Tambah ajar. Mantu arek mantu lho wong pamane peno kok koyo ngono. Iki wong seni iki Buk Mas ngene. Lho iya, bosen ya. Tau ono pinggir tembok. Iku lapor iku lho. Ngedung. Oh iya tak ngawur ae. Saya ngedung meneh. Sik lho. Kenal barang iki rong dino. Kenal barang iki rong dino. Tapi Mang, tapi suwe aku luwe. Yo Masalah. kenek iki Mang. Kenek ya. Aku timang Kena 200 kok bisa. Kok becaknya bayar aku. iku ngandel tok ae. Ngono aku jejek lho. Lho becak apa jejek lah wis. Aduh. Taman kok jejak-jejak ngono, Man. Aku ngandel. Lo masih gak marang tua penuh dak pateken aku. Ini Man, wis dadi carane nek wong lanang iku sing ngragati. Oh, ngono Aku ya? sing bayar, lah turu wong wedok. Lah ini mawon Dek masih dak kenal wong lanang dak biduren. Mulane masih pernah digablok tenang kowe, gak sepiro. Iya ya. Kowe gak sepiro telung dino karo mengi. Arek nek ngomong sak tangan-tangan ya rene. Aja kaget Man, Iya, panjene iya. ngene. Sor meja no ulane. Cok, Dik. Aja gelo wis dadi carane, Dik. Diriwanti lele mau ginawa mati. Cok. Merangas yo karangan. Perkara sing lho tak nek wong tuwek kok ngono iki wangine kon niku. Apa nak? Bersutan Saiki ngene Man, Iya, iya. saya iki wis padha isone ya. Iya, iya. Iki mari tabuhan ini wis apa. Wis Hmm. separuh mbok kabeh apa. Lah iki mang ngajak ini perlune kate ngetes beno. Tapi ono tak- tes ben. Ya apa? Ada tukang anim, ada tukang lampu ae kon niku. Wis setrunge ta beno. Prosoku ya lah ya. Kon niku mah tak sanjung-sanjung, tak manja-manja supaya dadi wong sing terhormat. Tak kemuli-muli, muli nggo bekatas koyo ngene. Kon iki apa kon iki? Ati bekakas koyo ngeten, sedep Maman. Sedap. Nggih. Gak tau keramas rupane kok. Sampeyan pun ngeten nggih. Mau ngilokno jare udele ketok saweke cekak. Pengen dibikin begini nih. Kepengen begini nih. Ya apa cara pedut aku sih. Aduh, mara tuwa kolot iku. Nek nurut sampeyan man nggih, gawe sawek bong robong klambi bong. Lah gak ketok awake lho. Kapan payune, Dik? Kon iki ya mesti Perlu ngetokno caplak. Nek prosoku lho ya, paman biayae kon wis cukup sampai. Kapan? Kon iku apa kali? Apa? Kon wong aku iki biayae kok sakmono akeh. Kon dirungokno wong akeh lho ya meneh. Lho wis lho. Cawangan aku jakano peno-peno kucing rembese gak turu. Ya apa gak rumangsa kon iki. Aduh lho, Sekolah, esen ono aku pamer. Lah kon duwe pengertian apa sebab kon tak sekolahno supaya besok dadi wong sing pincang. Dadi wong sing pincang. Ayo. Paman apa iku lho? Aduh, ngawur ae tak lho. Wis ngene Buk ya. Wis apa iki? Tak jaluk trelan peno ya. Iya, Iki iya. meja kursi ditokno pisan, kok ono wong anyang barang ya. Lho kok ora apa kok sih? Kan ya orang ngono. Kan wong iki. Gak ono. Ono mang aku krungu jelas-jeli kaitan. Iya, Tapi anu yo, mamane peno pinter lho lajuline yo. Jelas pinter, entek kendang piro. Kula rada mboten iso. Oh, belajar. Nggih, sampeyan ajari nggih. Iya, iya tak pelajari. Tapi pun mendelik ngoten kula wedi man. Ora elek arek iki ngene. Ya wes koyo kucing e. Wong kaya iwak tombro mencicil terus. Saiki to janak. Iya, iya. Ya anak gampang-gampangan ae. Iya, iya. Oh lagu tul enak nggih enak niku. Ini enggak ilu. Apa male kaya model dangdut niku nggih. Sik udik nirumu Mas. Lah, apa kan ibu? Wong iki rumah jotik ya tak. Tutuken anu niku. Iki lho, tutune. Itu pernah tuh janak itu. Terus apa yo? Lali ya eling aku ya. Cak tolo. Ya apa nek aku joget bi pamane peno nyoba. Iya, peno yo nduk iringan aku dep-depan ngono. Dadi cek rada asik ngono. Aku joget mbek iku. Ya asik Mas. Ya asing no. Cek asik.
Asik. Iya, ayo. Asik karo Bakri. Oh, lah masa tera kon niku. Asik Bakri kon ngomongane. Oh. Pura
mangkul jaenap. Tuh enak. Tuh enak lah ngono. Enak. Aku mau sekali gitu, bari aku enak rek tak dilereno. Tuku selop, barek celana. Tuku tape, mek sekali. Oh, ada enak ya. Tung terop, paman mesti ono. Gak gelem oleh, nek gak dipinjuk. Bareng ngemin. Wah, ora kon niku. Sa iki lho, enak sing kari ki mangan jane ngono. Montore nek mlayu ngetan. Mangan krai dicampur ketan. Ayo kan. Umume paman yo rabian. Sing kari iki oleh trek gandengan. Trek gandengan. Tapi panjenengan cocok. Pamane pernah ku nek ndelok kaya ya apa ngono ya. Apa itu? Pinter main mata. Aku delok kon sepet nah. Ada sepet ta nyandet. Hah, anane aku delok kon mandek saiki gak ono wong lan. Kok Delok wong putih-putih ngetan irenge ngulon. Lak meliru. Ngawur ae kon. Ya napa man? Nek kula kene catolo cocok napa mboten? Ya, Pak. Suci takon. Awakmu lek karo tolo ta? Kula kale catolo cocok napa mboten? Rasane ati cocok, tapi aja muli rene kon. Lho, masih kula nggih pesen purun. Badhe ngukut sampean lho, dak kira man. Masalah rek, durung kae mangan apa-apa tak opo. Kula manggon tengen sampean, sengari kukut kula ten sampean. Tapi nek ngomong kira tok banter ono kene iki rada dubles. Kamu sing duduk sapa lah? Lek ngomong ambek irunge manduk-manduk. Tapi catolo iki kari siji iki pangene pamane peno ya. Wis kari situ iki. Sakno ya. Domo-domo matine besok tak panggah. Nek ngono. Nek Nek ngono catolo nek peno sida dadi dhek aku, wis melok awake dhewe ae. Yo iki bapak kok dikongkon ngancu kuat. Enggak salah lah. Apa iki? Kacung-kacungmu aku iki ngancu. Kalau bantu iki lah gak apa-apa, Man. Gak sudi loh lah. Lho gak ngono man, dadi tuwa-tuwane dulur ngoten lho. Oh ngono ta. Ya ya. Catolo tanggapan, kula tanggapan sampean sing tunggu omah ta ngeten. Nggih ta. Besok umbah-umbah. Apa nih? Kon iku aku tukang penatu aku mbak. Ngawur ae kon. Dari kene kok tukang penatu. Biyen lah maksud iku. Tanah kari ombo kok. Tanahe sapa, Kak? Iki tanah yo Tanahku. Oh, tanahe paman akeh. Tanduri tebune Sidoarjo iku. Saya sapa? Enak Kak, kari ngedegi. Wek sapa? Lho, rasaku wek pamane peno lho, tuwa ngetu ae aku. Tapi ngene Doro iku loro. Loro cara sak jodoh. Ya tebune mburi kurang tempe. Lho. Gak ngono ku Lho, nang Kak. iku pabrik ta? Kadhe tebu kok yo ngono ta no. Lho karuane man peno nek duwe tebu enak. Kula lak dodolan ta. Dodol apa? Lho, masih wong wedok ngeten sregep nyambut gawe man. Iya. Wis agak kecewa sampean duwe mantu aku. Maksud apa? Iya iya iya. Kongkon dodol apa iso aku? Dodol apa nak? Dodol celana peno ya iya. Kalau gak dodolan kon pembersihan kon niku. Lho paman dirubung lalat. Iki dicek lalat iki ngono, ndak. Ojo nemen-nemen lo sakno lho aduh. Wong kadang-kadang katane bener. Ngawur ae kon iki. Tapi nek ndelok modele, paman iki dak kira akeh mangane ya. Oh, titik apa? Nek kupat bojo papat lho. Aku lu gak tirakat kok mangan gak pete akeh Gak kok. tau mangan iku wong dipangan kono. Nah, nek kok dadi bojone Kartolo ketetaan. Adik jiwa-jiwa seni. Lho, tak ngetan. Ngetan ya kon niku. Tuh ngetan. Kartolo termasuk seniman, kok seniwati. Iki. Besok dia anak enak kon. Duh enak. Apa? Senewen. Rasaku dadi bintang film dadak senewen lho. Cok ngono ra man. Gak iso bintang 7 kon niku. Tapi iki ngendang enak nih. Lho iya, kendang. Pinten ngendang? Lu tau ngundang Aduh. keplakane sing banter. Banter Nek ngono cak lho. Gak kere. Yo. Tolong nek ngomong kaitane enak lho. Bukasane bundeli kon niku. Enak cak lho. Ya apa? Nek pamane peno pinter ngendang, aku gak ada ngebon wong liya nek ambek band. Iya. Iki dadi enak keluarga seni ya. Iya. Ngegonge wo bolak-balik lompat. Sampe markasen apa? Lompat apa nih? Nek ndelok modele duduk cekelane gong cak tolo iki. Nyekel pacul ae ben. Nyiter iso aku nyiter. Tuh nek nyiter iku kan kok meneh ngene pola latihan nyekel dhuwit soalé. Oh, duwe wong mudine jago. Ya murai lho. Kok kon iku Ngene saiki lek pancene pun iki iso jula-juli man. Iya. Kula ngarep iki lek ono tim, sampeyan njupuk wong liya. Kau nutin kau apa sih? Dekar iki. Apa tim? Ya lek anu pelawak wong 5 barang yo. Oh iya enak enak. Iso ta no? Bisa 2 Juli. Pelawak iso. Lho iso melawak rene. Aku termasuk ngomongin ae kaya pelawak. Pamane peno iku masih gak melawak ngene kaya pelawak.
Mulane aku malah cocok ah. Iya, Iki sak dulur ki seniman kabeh. Mm. Kok butuh kendang ya kok ngendang. Butuh Lah. dagel dijogo dagel Lah, tak. ngono. Digandeng nombik Marlena duit tok engko iku wis. Enak wis. Tanggung tak dhisik panjere mergo. Sekali panjer loh, kok dibuat panjer lah. Pasti kan gue tak ngawur ya. Cilik-cilik. Cilik. Iso. Lho lah Juliku gendeng apa? Jawa Timuran. Oh Jawa Timur. Iya. Lho nek gak iso aku ya. Yo belajar. Belajar sih kan itu. Nek Maduroan aku iso. Lah iya. Tapi paman pernah yo harus menyesuaikan diri mbek mantu. Sampean Maduroan ngono lho man. Sekali-sekali mbek aku ngono. Oh iso. Cokean ngono. Oh malah kecek ya ta? Iya cokean. Oh cokean. Yo. Coker. Yut. Yuk coba. Aduh. Iya man. Iya dak iki lho. Ngomong jambe mendelik ta. Iya tadi. Ngomong kok. Enggak sih. Enggak betan. Aja lirak-lirik po oman. Pamane penuh meneng-meneng itu kesikil. Oh, sing cek-cek ini sapa? Oh, kok gawil-gawil ngono, doh. Ajar kenal sikil tidak. Ayo, sik limone. Lah. Lah mulai. Duper male semole. Lebat lorong meta ka olar. Ya man ya nek dibogong lho enak ngono ya. Iya. So, seklesetan ya. Iya. Pisan ngono. Bener wis cocok dhewe mantu aku, Man. Cocok. Ah tapi tak tahan rong dina telung dina sampai seminggu nek aku tak dibeten katolong lumpuh kene. Kudu penyakit ABC. Lho, yo ngono, Man. Wis ngene ya. Ayo mangan-mangan bantal. Ayo, Man ya.